Sopo sitoke? Faisal sing ndi? Ini jenenge napa lho? Lampu sorot apa apa? Kene ndur kae. Apa? Kucing. 200 baht. Warnane. Ada balik. Dek ke Solo aja ya. Mulai. Hah? Seneni weh. Oh. Nah ini dia Fast Professional Audio. Nah, seneni weh. Nah. Danget. Ngosek WC. Delokan WC-ne kuwi kurang resik-resik ono, sik resik kuwi. Weh tak sidak. Ayo. Oh. Diwe sitrun ono. Mesti sik tenang tapi tidak bertindak. Heeh. Oh weh. Kapok weh tak pangan. Kapok tak pangan. Iki lho WC-ne kaya ngene lho, Lur. Nah. Ini sudah dibesarkan sama Mbak Ajeng. Mbak Ajeng nanti kan akan ada di sini menemani Mas Edi di bagian ADM, admin ya. Gitu loh. Kayak kocok-kocok dibersihi kan bening. Aja meneng ya lah. Nah. Mandor. Oh. Nih, rungokno iki. Ini. Aku wis blonjo. Aja tok Yo, aja terus bertindak Pak. Sesek mburi. Tak pele ra apa-apa. Aja gampang. Wes. Iki dirungoki tenan lho. Galon. Ya, siji. Aku mami ngene mah seretan. Iso keseretan lho, Et. Ora mesakne kancamu keseretan iki. Heeh. Aja mek senden-senden. Ndang gek budal. Iki ndi sase-sase. Ayo. Nah. Ki sesuk lek teko jam 11. Heeh. Lek teko kan biasanya jam 10. Ha, iki lho. Iki lho, Bos. Anak buahmu Edi. Hah? Nah, senengane mojok to. Nah, dicelingak-celinguk ngono. Nah, iki kan biyen. Wis. Hah? Lek dadi tegesi ora budak. Heeh. Oki ra ngene. Oki ra mumpane. Wes, pokok. Kudu iki. Lah yo, aku kan harus sesera soal. Nah. Ya kudu. Tapi ndelok kamar mandi ngono iki aku semarem. Ber enek perkembangane lho, sadurunge iki. Iki. Yo. Engko njaluk bayaran Edi, Bro. Heeh. Piye mburitan bagian suket-suket ya? Di rumah ulo SPL kan arep ternak ulo mburi. Wah, ternak ulo barang. Ya sesuk saya tak delok perkembangan neh ya. Iki bar awakmu ngomel-ngomel piye?
Ini lor hasil ngomel-ngomel. Yo se. Nah yo. Tak uang ning Mas Oti. Oke. Semangat. Aku ngomeli di sitoke Sopo sitoke? Faisal. Faisal jere itu. Fahmi sing ndi wi? Sing satune kene iki sapa Mas? Satune kene iki. Heh, Pak Kepala. Satune kene iki sapa Mas? Faisal apa sapa Mas? Faisal sing ndi? Tukang kabel Manusianya mana? ning lantai 2. Oh, tukang kabel. Yang Oh. di lantai 2. Dia mau ajeng. Itu membuat kabel dia bagiannya. Lah jare itu gak apa-apa lah Pak Edi. Aku malah ngene. Heeh. Ngene lho. Kon ngewang-ngewang. Besok iki. Lah iya. Eh? Pripun maksudnya? Di briefing nang Adi mang. Ah. Heeh. Kerja tim itu harus kerjanya Enggak apa-apa komponennya dia. ngosek-ngosek WC. dan WC. Mm-mm. Terus lah muri kan bagiannya Pak Edi. Nah, Tapi kuwi. di sampingnya ngomong, Hah? ya sek, ya terus no, tapi tidak bertindak. Ndak bertindak udah. Omong tok tadi. Gimana? Aku bisa kan di sini. Nganu ya. Bisa kan Keluwen ya. Dikeluh gen jinak. Kudu sabar. Heeh. Mare Nek ngono ping video ping 3 enggak paham kok saya. Kleru. Apa-apa gua suara. Tukumu mare ngono ning penangkaran musang lho mare, Bro. Heeh. Beli musang itu. Lah iya. Heeh. Makane. Heeh. Full set. Lah dari makanan kita Heeh. Arep meneng lah dengan Mesti Mas Bre bisa di nganu. Dan akhirnya Edi takluk dengan Mbak Ajeng. Buri gen gak jembrung kaya liya-liyane. Yo. Asli kemarin kan sudah dibersihkan lor. Bagian belakang banyak sekali rumput-rumput. Rumput aku sunat neh. Tanggapan nontran-nontran lor. Jere arep Jackson. Iki box F1. Iki si Eropa. Asli Evolution. Regane 11 titik-titik. Evolution. Iki arep battle karo ngarepan. Aman tiada indah lagi tanpa kau buka desa, hati tak ceria lagi. Kita tinggalkan Jackson. Asli kita lihat Edi belakang. Oi, Edi ngerumput. Sobat ngarit srek eh. Oh, iki enggak ngarit awakmu. Oh, buritanmu ditanduri Pak Tukang kok. Ya. Buritanmu tanduri Pak Tukang mare. Hoi. Mas Yun. Hah? Ora apa-apa. Wingko gawen mulih. Sokote gawen mulih. Ya ora apa-apa nggih kulupan. Wis ana siji mo. Sawo? Pak Tony. Bondet to? Sapa wi? Wo, mertuane bose. Oke. Bah piye lek mlaku rono iki, Kek? Hah? Nah, di belakang seperti ini, Lur. Nanti berlomba-lomba resik-resik kalian. Yo. Ini masih luas lahannya. Gak ngerti sok nggih apa. Nah. Panganane Edi akeh. Ini yang bagian SPL. Kelas sana.
Iki bagian face. Iki sik reget marai. Apa? Full jembrung. Di sini banyak sekali harta karun sing diarani cah-cah harta karun nggih. Jadi iki larang-larang biyen. Yo biyen neh sini iki. Keadaannya sampai meretal ini. Planar lagi. Planar tapi model lawas. Di sana itu ada sekat-sekatnya kayak miring gitu loh. Yuk kita ke sana. Ini dapur umum nih, untuk seluruh kru. Kita si saponi ketika lur. Kita lihat Adi setelah diuring-uring karo Mbak Ajeng dia bertindak. Ini kapan mau resek-resek bro? Di resek-resek nah ngono. Jadi belakang dibersihkan gini kok ben resik gini gak kayak hutan lindung. Enggak nggih omah ula. Ambune kaya Lah yo kaya batang aku. Ambune ngrene. Kan ambune kaya batang ya. Apa? Kayak batang ya. Tikuse akeh ngene. Wo, tikuse akeh. Iya panjenengan. Sesuk ning kene nggawa wedhus at. Nah. Adi akhirnya ngaret. Iso ngaret kowe. Ya, belum. Dah ya wes. Selamat terus ya. Piye to? Heeh. Ditimbul sini arep guyon. Heeh. Dan nanti sampai sana dibersihkan lur. Wes ya, mau dibersihi kabeh. Iku enggak doyan wi. Anu wedhus. Kok pilih apa nih? Ora Jawa kuwi tak ratakne ngene to kan. Pohon rata nih. Ya ku lho. Heeh. Nyapa diratakne apa iki nek? Kok kuwak nyanti ya, Mbak. Adi yang ini iki lho. Nah. Wis ya lur ya. Ngene iki ganti Terus, apa-apa? ganti lanjut Adi durasine kedawan nih kok. Awek waleh wong-wong lho. Yo awakmu karo takok aku apa piye? Takok opo penak et? Takok apa ngono. Heeh. Piye? Ini wong ra sombong. Heeh. Los sih. Iki semenjak awakmu nang Facebook piye? Apa nih? Visi dan misi apa? Heeh, visi dan misimu piye? Wis pokoke piye ya? Visi. Gambaran ta apa maneh. Heeh. Gambaran piye nih? Wis pokoke gambaran sak anu-anu nih. Engko ning Facebook nek wong piro sidane? 5. 5. Manajere Pak Oki, anak buahnya 3. Telu, yo. Terus sing admine Ajeng, Admine Ajeng. terus opo neh? Wis 5 kan? Kameramen karo editor. Kameramen karo editor Yo, sapa wi? cacing. Cacing. Oh, cacing ning asli gorene. Yo, Oh ya. Ya seperti itu. kuwi. Apa neh tak jawab piye? Wes, iki bagian belakang. Incang titik. Wes ngono lur, akeh nyamuke jare. Heeh. Kita tutup dulu infonya. Besok kita lihat hasil dari kerja Mas Edi. Ya, hasil kerjane Heeh. delokno. Heeh. Kancane sik repot kok lur, kancane iki. Kan enek sitoke sing tukang gulung kabel. Kamar mandinya SPL. Yes, lumayan resik lurusan. Ndi iki sekakele. Ini proses mencari keterangan pencahayaan warna putih dan juga warna kuning, bisa digonta-ganti loh. Lampu sorot panggung 200 watt. Utang ngene. Nah. Hah? Oh. Neng kene aku. Nanti. Neng kono rame kok. Ngene. Sorry kono ngemune Agus.
Apate judule apate Wes. Apa ya? Kakno. nyar HP-ne anyar. Terus. Ayo Yan, apa Yan? Santai Yan. Mulai engko Yan. Ada balik dek ke Solo aja ya mikir like tingkat mang HP kok dicikir apa ya? Iya. Yang apa? Yang apa, Lek? Loh, mulai konten lah. mulai